disenengi para wanita-wanita. Iya ora. Nek kudu ewene kudu
ngerutuki watu. Alhamdulillah rezeki lagi buka biak kamis dibayani ya. Kamisan. Nggih alhamdulillah nggih sugeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namanya Mas Aan wah rame sekali nggih. Banyu mili awet siang tapi upama tak bandingkan dari yang tadi siang wah iki berbanding terbalik tenang cai. Betul. Rame sangat. Mugi-mugi anggone duwe gawe berkah barokah Mas Aan ya. Tamune sing ibu-ibu bagian pol nguaji. Bapak-bapak pol wingking mriko sing penting sami saged mirsani nggih. Nggih. Adikku sing diwitan ndi cuy? Dek bagus. Dek bagus masuk wis bubuk. Mon bubuk iki. Dek bagusku sing paling buwari. Keselen numpak gajah. Emang niku perang apa ora? Numpak gajah. Wah, muga-muga seneng atine nggih. Jadi putra yang saleh. Amin. Jadi putra yang pinter niku nyanyi tumrap nusa bangsalan agamane besok. Amin. Mikulan marang wong tuane kekalih. Aja badal karo bapak ibu ya sayang ya. Bisane Mbak Arem ndongake. Mergo gak iso menengi apa-apa. Gak iso. Enggak, sepenting aja dikasih hiburan. Sing sama rampung nggih sugeng dalu sedaya nggih rame sanget bapak-bapak ibu-ibumu. Simbah-simbahmu saking ngendi wae? Saking Jaken. Sembian. Jolokan Kunir, Pak Pelo. Dari Idamanmu dari Lasem, Bagan, Sulang, Jambu, Dok Gerawan, Jatirejo, Lasem, Winong, Jakenan, Kaligung, lengkap ya. Lengkap. Sulang, komplit. Salam semuanya. Dari Sluke juga. Mbak Bile mau antri request juga boleh. Boleh, masih longgar banget Mas. Iki mau sunanya Pak Kamisan apa ya? Kasunyata. Kasunyatan mengin katuran aku tak ngatur ibu sing gak ada dalam iki ya Cin. Nggih. Sing monggo mandi, sing monggo pipis. Ngersake wonten Bratasena, Pak D. Monggo, sampun maem sedaya napa dereng? Sampun aku iki anane wetengku gudi dak entek rangkat. Alhamdulillah, maame metu saurunge munggamban ya, Say. Dadi semangat lember gawe. Semangat aku ya entuk tambahan ndok dadar tumbas tatik mau. Oh nggih. Dadi lemu ngene. Ayo, mumpung streaming RHS Shooting WM Lighting. Ya, iya gak ono kantong HP-ne ilang. ya Allah tong YouTube pemurung bayaran kok malah misi di sini. Malah tombok neh. Nggih, spesial tamu ndang sedaya nggih. Iki kanca-kanca yang sudah hadir. Dian Bratasena, monggo katuran dados. Sing nolo nadyan kang sinawang suwang jatan nyanding bekas edan bekas
Melia papang gunung sejati binangis datana panggilan sinatyo wakas pangabuku sing nolong nadyan kang sinawang suwang datan nyandek wedas kawan kang cipta kepapat gunung Maya papang gunung sejati binangis sendiri Wow! Mantap! Kowe iki mesti gue regen ketara keren gak usah lagi sak lagu. gue riket banget aku Lah ya kowe entek suwi pirang-pirang kok. wetengku mindi-mindi gitu Mene-mene jatahe bojomu ya Mbak Maem. lah aku nek roh Suwi ngono suka banget enak apa ya, sayang. Nggih, ya? sayang. Terima kasih nggih Mas Aan juga Mbak Rina nggih. Sudah mengopeni awake dhewe. Iya. Ngopeni apa lah basane lah. Iya iku mang wis gado-gado rapopo ancen uripe awak dhewe nang kono nang kene ngolah Iya. Ada apa sayangku? Apa? Apa ndak? Kok apa ndak? Apa Jeng? Iku jambu menye-menye mang. Jambu menye-menye. Malam ini. Alah. Penggen. Ya, terus apa? iki ceritane sing nyawer sing kon nyanyi kancane ngono. Oh iya. Oke iki mau Keranda Cinta sing nyanyi Rais. Penonton. Rais iki mang tunggal Eka sing nyanyi Mas Ndut. Ngono wis mbah sawer-saweran iki. Mas Ari Tunggal Eka sudah ready kah? Kalau sudah penyet Mas Tit ngono. Mas Sembrol? Oh sudah. Oke. Wit. Ngono ya, tadinya ready kita nyanyi. Niki saking normal mboten wonten pamundutan. Kados dek siang. Mas Aan terus sibuk tamunya banyak sekali. Mbak Rina nek nganten Mbak Rina. Mbak Rina ya sibuk banget deh. Oh, wakilna. Pak Jogoboyo padaan. Gak lah ya. Ojo to Rom kok gak. Kemon ya diaturi tembang-tembang sudah masuk request Nggih. apa sayang? Ada kasunyatan Pak Kamisan. Oh enggak, Mas Ari kasunyatan nggih. Iki rame banget saya saking bola. Sembuh iki. Nggih rawuh. Lejian tenan. Jian tenan teko kene. Mas Prapti. Prapto. Iya, Lek Sapen. Lek Sapen sing omahe kobong. Sing ngendi ta Rom lek sampean kuwi to? Iki Lek Sapen bola sembuh ndek iki kan ngono. Oh alah. Ndi, Dek? Polanda. Polanda ora iku sing ngomong. Ya monggo. Saking warisan Pak Pelo. Pak Welo mboten nembang, Pak. Mboten sah ya. Biasa juga yang lagi nemu streaming. Kangenannya.
Ya wis ya. Ora gampang nompo nyoba ikhlas nanging tanpa tak Saingane gimbul saiki. nampa Mas Demian. kasunyatane tresno kowe sumending wong liya Wejian. Aku wis ringgah wis liramu nanging
saking kamisan ya. Sembian. Lah ya Pak kami tuan saking Sambian. singkat apa dulu? Pak Kamisan. Pak kamisan malu sembilan orang wipun iki Bang buah apa mboten kan? Mboten. Mboten, training kali. Soalnya emang kanca-kanca ya juga banyak sekali mesisan buah sih. Oh, ngoten. Kene dek gak entuk ya, Rom? Gak lah. Kalah yo, kalah yo. Kok iso senengan men mbok. Ya wes aku marah kanca-kanca dari nganu juga Kaliori iki. Oh. Iki Mas Agus aku kerep juga ya diri semuanya. Mesti kangen banget iki lama enggak jumpa lo ya. Lama banget, Pol. Iki saka Kedung Bacen Doni ta ora le? Kok iso tekan kene barang? Iya, iya betul. Ya Angger Allah. rambutnya ana kuning-kuningnya mbek kacamatanan ya Ana iku. kuning-kuningnya ana kacamatane iku kok Kedung Bacen. Iya, kok Kedung Bacen aku apal kok. Oh iya ya, iki mang ya keluargane Lina ya hadir semuanya. Iya napa? Seneng guri cegahnya ya hadir semuanya. Waki seneng mburi iki kon diae yo garo. Ya pokoknya sing wonten mingkeng sugeng dalu sayang ya. Selamat menikmati Bruto ya. Lagune iki apa, Cin? Engko ae malam terakhir engko ae nek diinjal Aneh-aneh mau. dadi ojajing oe-oe. Mau njole pacar temanku tapi aku mah nek pacarku ya pacarku kok so. Keranda cinta ya. Rais geng. Royce nyanyi banyak keliru tak duduk 1.000 lho Is. Yo larang iki. Soalnya ora pate ono iki. Iya Rom gak along kayak di awan. Lah iya, aku kan menunggu Mas Aan. Mas Aan, ning ndi to Mas sampean Mas? Ajaran kok. Iya dek, ya monggo keranda cinta. Kayak pengen perbuatan apa nih? Kan kiri maju mundur ya. Yuk. Apa aku juga untungku ya nang isar ya.
sudah dikasih nggih. Aku lupa ternyata Lek Jan Mang nyuwune ada hati kesiksa. Oke. Terus apa nih? Tidak ada susunya sapa? Susune dhewe-dhewe. Apa? Rumah Mbak Arun. Nggih. Request Lintang Asmoro. Lintang Asmara. Mas Aan. Mas Aan kok iso kondo karo kowe Mas Aan nang kene? Kok gegek kowe sing ndelok dhewe tro? Yo gegek kowe kepengen nyanyi iki. Mesti kowe mang nganu ta, dijaluki lagu iki pas arep tanduk njaluk sego nang kono ta? Iya, mame nopo. Ya wis yuk, diaturi ya Lintang Asmara. Cus. Ya. Mantap, ndok. Ndok sapa ndek? Ndok. Ndok tati. Cus. Lintang Asmara Mas Ari. Ayo nyanyi Bren.
Aja gede. Nih Mbak Isa, tidak omongan Pak Malamen iku aja. Kanta sabar. Mau pasang-pasang ya. Kowe ayo. Ayo Torom, dipoto Mas Damian. Nek anak iku, ayo cepet nang dinggo. Gageh to. Ngosek aku tak omongan iki mang paring asma Pak sinten. Pak sinten sa? Pak sinten jenengan niku gampang menyerah kok, Pak. Nadanya dhuwur kok. Dalam. Sik nang. Ati keseksa, lek sampean. Kok ya? Bari iki ya. Mas Ari ada permintaan 1001 macam sudah digarap atau belum? Oh, belum. Mas Agus diganti aja ya. Ndi Bang Mas Agus? Urut diganti aja, nggih. Apa? Ayo siteru dua. Siap, kok ya. Heeh, yuk ati keseksa dulu Mas Ari. Cus. Oleh. Sapa lek sampean apa Mas Wit? Ini, niki goreng ini. Monggo yuk. Anti keseksa jarenya. Iya lah Wit. Mah, ndak gak bisa turu ya. Lho sinten nyanyi ta ora? Ya wis ya, monggo. Ati keseksa. Pak Melon jare nembang, Pak. Pak Bas kok ngendurke mawon, Pak Bas. Boten Mbak Ngasri. Mas Aan tak leni lho, Mas. Apakah
kok do malah do kabur kabeh iki lho. Karo dene Mas iki tak tawani nyanyi kok wedi karo ledek apa piye apa wis tau duwe kisah karo ledek sing putus tengah jalan be. Iya Mas, ketake kok ngono ya Rom. Mas Fit nyanyi malah blandar tekan kono ya. Iya. Melayu. Mun aku kok iso. Ini tak jak duet bareng-bareng. Mas Prapti ki aneh-aneh kok iso. Malah njaluk reok e. Aku kok nek dadi reok nek wis kadung ngene. Kok nek dewan kesurupan ledek mah merongos kabeh lho. Kok merongos kabeh lho ya. Iya, ketoprak larang-larang malah do merongos. Yo wes yo. Masakan diganti lagunya lho. Apa neh? Cerita mustajab. Sapa Mas apa? Masakan itu. Lho, masakan nyuwun neh. Ya. Lho mang wis diatur kok diganti lah Tro. Tembungmu iki lho. Njaluk neh ngono go, Tro. Jaluk lah. Kira-kira diuncali ta ora? Jendek mau gak diuncali Ya lho. wis, tak aturi tunggale kasih ya. Malam terakhir cinta apa cinta apa cerita? Mustahil, cerita mustahil. Oh, mong iku aja. Hah? Cinta mustajab bisa piye? Cinta mustajab. Cinta mustajab. Tanggaku endang mustajab ana Tro nek tanggaku. Mustahil. Eh? Mustahil, cerita mustahil. Cerita mus. Oh, ayo. Ayo tunggale kan nyanyi, Bro. Ya Mas Ndut. Ayo dicoba ya. Ini dari Polbayam semuanya nggih, bocil-bocil nggih. Oke, ya kelompokna ndak kelompokna gue nyamper bareng yo. Yo. Terus Mama Lina iki gak njaluk lagu Mama Lina iki. Bengi iki aku tawa wae cah ya. Ma, 200 belum reokan aku kene. Lek jan kabeh sampean. Yuk. Monggo. Tunggal ya, Kak. Aku gak ngerti lagu iki lho. Mas Koco kok memandang aku terus, nanti kalau jatuh cinta lo ya. Asik. Aslinya sing cilik iku nang dhuwur apa nang ngisor wae? Isine pandonganmu wis tak siapne kadunggo sliramu aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing main.
ngene lagu anyar terus ya, Cin. Lah yo. Aku rada blas aku ki mang. Blas aku mengapa duwe gak apal nah iki mah. Ya wis lah ya, monggo ada malam terakhir Mas Ari. Sunannya ada ojajing oe-oe ya. Menye-menye. Ya. Aja lagi bariki nganu ya, isi dari dua langsung cerita mustajab iki mang. Iya. Ya, Terus. apa? Nganu Pak Pelo nyuwun sing penting menyok sing nyanyi kok. Oke. Oke, ngefan kowe iki kowe ketiban sabar karo Pak Pelo kedimbo iki mesti ya. Ya monggo. Apa Pak?